walak keke mencok neng kendang mabur maneh mencok neng pari ojo ngenyek yonduk karo wong lanang yen ditinggal lupa setengah mati. Jumpa lagi bersama Sekar Naron Indonesia, no ada Simbah Gedruk juga. Warunge dibuka ditoto sendok cangkire manis kebul kebul manis banget wedang rodede mane bakule kawe seneng atiku liri ati bakule kawe kerang awakku iki piye dibuka
ditoto sendok cangkire manis kabul-kabul manis tenan wedang rondene sepati bakule gawe seneng atiku liri ati bakule gawe priyang awakku piye piye iki sentir lama potro sing dipikir kok ora rumoso. Oke Puto Pandhawa Tata Gati Wisraya Indriyaksa kang kala maruta wis Wadya Bala Gandharwa ayo kanca bali golek dalan ya ayo kanca bareng bali bali ya, bareng ya bareng-bareng ya satu angkatan Ketek huk ya huk ya oi oi Wadya Bala Gandharwa ayo co bareng bali bareng bali ayo co bali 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 Konco-konco, sukses selalu. Jumpa lagi. Yuk. Ya.
Matur nuwun para kanca Rampak Buta, sukses selalu. Nuwun, Mbah. Ya, sukses selalu untuk Anda semua. Ayo sekarang Aron, tunjukkan aksimu. Dinut karo yoga-yoga. Lara ta padhangku ta? Lara ta? Thank you.
Sing penak mbak. Piye mbak, ayo mbak. Mana mbah? Si penak mbah? Entek, nyonya tak kenyo. Siapa re? Wong siji ngentek ke ya? Gitu. Wong siji ngentek ke siji. Entek wolu lah ya, entek wolung fanbo tak aku. Joli lo iki. Karang enak eh. Ayo mbah. Ki khusus turangga putra manunggal sekanaron dadi kabeh ki. Nah, iya
yuk tunggake sik yo. Yo engko ditarik mbok siji yo. Yuk. Ih lemes sih kaku-kaku sak. Yuk sekarang Ron Indonesia. 3 2 1 hitam. Yuk. Thank you.
Thank you.
Yo. Thank you.
Thank you.
mesti kang paparing ala bapak kudu eling marang Gusti kang paparing pangkur wirama lopo kala-kala janti ing slendra patet sanga mekat dadi sarana manungka lain terus ing batin terus maju pantang mundur jumbuh lan tangguh. Thank you.
Padahal minum mobil. Ah, pernah ngomong ya.